warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa sugeng sonten, pinanggih malih kalih kula Ragil Saskia Yuniar Hirawati, nomor absen 3 kelas 12 TKJ Sepuh. Mangsa ketiga wis tekan mangsane. Ing desa Payang para warga padha khawatir amarga tekane mangsa ketiga kuwi. Yen mangsa ketiga kuwi wis tekan, banyu kuwi metune mung sithik-sithik lan butuhake wektu kang suwe. Jadi para warga ing desa Payang kuwi padha ngirit banyu. Para warga uga adus lan umbah-umbah kanthi ngirit banyu temenanan. Guna nyukupi kebutuhan banyu resik sing bisa digunakake kanggo kebutuhan liyane. Kadadian iki ana ing Desa Payang, Kecamatan Pati, Kabupaten Pati ing tanggal 27 September 2019. Kali sing ana ing Desa Payang wae garing ora ana banyune. Gara-gara mangsa ketiga iki, ana salah siji warga sing gawe sumur anyar. Amarga sumure sing suwi wis garing wis ora ana banyune. Ing mangsa ketiga kaya ngene iki, sumber-sumber banyu akeh sing garing. Mung sithik sing isih bisa ngetokake banyu. Kajaba kuwi, nalika mangsa ketiga teka, kaline desa Payang sing uwes garing malah ngasilake ambu sing ora enak. Ambu sing ora enak kuwi diasilake saka limbah industri tempe. Limbah industri tempe sing ana ing cedhake kali desa Payang, limbahe kuwi dibuang ing kali. Dadi yen mangsa ketiga ngene iki, limbah tempe mau padha wae melu garing. Amarga ing kali ora ana banyu sing bisa ngalirake limbahe industri tempe mau. Mulane ngasilake ambu sing ora enak amarga padha karo kaya dipepe ing srengenge. Gara-gara ambune limbah industri tempe sing ora enak kuwi, para warga padha kaganggu amarga ambune limbah tempe kuwi nyengat banget. Pintu-pintu omahe para warga nalika ditutup padha wae tetep mambu ora enak. Sakliyane limbah industri tempe, ing kaline desa Payang uga akeh sampah-sampah sing numpuk. Sampah kuwi uga nimbulake nyamuk lan dadi sarang penyakit. Nalika wis wayah sore, nyamuk kuwi akeh banget. Lingkungan kali kuwi reget amarga ora ana kesadaran diri para warga kanggo jaga lingkungan iki. Lan dheweke menawa nganggep yen buang uwuh saanggon-anggon kuwi ora salah. Basa Jawi ingkang saged kula aturaken, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.